Mbak Lila karo Mbak Putri. Oh, nggih. Wong loro iki, wong loro jan. Ayu-ayu niki. Ayu-ayu kabeh, Pak, tapi niki kan ketoke ori. Ori pripun? Ori niku nggih tesih perawan. Oh iya. Nek Yosi kaya anake pinten 7. Walah. Berarti wis ngemiki cah 7. Ngatek. Swara suling Kumandang suara Dalu Mbak Putri. Dalu Pak Iget. Malam Mbak Lila. Selamat malam Mbak Limbo yang canggih. Oh, iki joi sih. Bocah-bocah iki. nggih, cah alus-alus ora kaya. Mbak Lila tesih gadis. Dereng kagungan garwa. Iki sing Mbak Lila. Nggih. Ndang gage ndi bojo nduk bendang lemu. Kok duwe bojo ndang lemu ki Lah hubungan. tambah ayem mone dhewean dadi wong loro mone ora ana sing goleke kaya dadi goleke kaya. Oh, ngaten nggih. Nggih. Nek Mbak Putri menika sampun kagungan garwa. Mpun ketara mambu sarong ya ngene iki. Garwane sing nyaron. Sing nyaran sing pundi nika enten telu sing kaya Bagus. Lah tak sawang-sawang soswe-soswe kok bagus rupane kaya dul. Pak Ikit kula mengki sangone nggih Pak Ikit. Ampun ngenyek Pak. Maksude kajidul. Oh, Kajidul. Abdul Rahman Rembang dudul sing Ora sing Pak Ikit ora iku. Oh nika garwane Mbak Putri. Nggih. Ganteng Mas. Dalam Ganteng ya? ganteng. Jelas, ya. Ganteng mungkin wong nek seneng ki masih merengut yo ketok ganteng wong seneng kok. Ra ketang weruh dhewe asline. asline piye, Jo? Kaya dul. Sembrono. Yo tetep ganteng Kyai Kakung kok. Awakmu ki yo ndang kaya Mbak Putri, gadah garwa bendang lemu. Wis tok sing penting urip ngono ae. Urip nek wedhus mbok kon. Maksudnya ki wong cah lanang sing penting urip. Nah. Oh. Nggih nyuwun pangestunipun mawon. Ya, urip pikirane supaya dadi pandegane wong omah-omah ki dadi pinter tur bener. Ser kuwi tak jodoke karo sing bonang ngono kuwi dadi ora ado-ado. Ning selerane iki beda-beda. Sing bunang kaya senengane wong ngono. Piye? Sing bonang iki sih menyembah Dewa Zeus dadi rene ya. Ya, sing rambute ngeblu kae. Awakmu selerane sing piye to nduk jajal kriteriamu aku dudoke sapa roh kuning dalan ana semampir-semampir ngono. Lah kulone sepenting setia. Raine ora wong ganteng gak apa-apa, masak wong ngono ae lho. Ah, saiki sing setia iku ora ana. Kok ngono? Dikandani kok. Aduh. Sing penting tanggung jawab. Lah nggih niku Tanggung jawab mesti setia. Iya. Ayo sing setia sing ndi? Ayo sing setia elek-elek lah, sing penting setia ayo. Sing meking kuwi Rudi setia. Alah dapin aja nek dapin aja sik. Lho, kene lho Mas. Ijeh bocah. Ngerti geni murup wedi. Allah. Gurine dapin kae lho. Gini Mas. Iya ya, ketoke lucu ya. Wah, lucu. Humoris ya. Kowe urip mbek iku ruwet kowe. Kok ruwet piye? Lah rumangsa wedi karo mara tuwa ngoten niku. Bapakku ora galak ae kok. Iya nek bapakmu lah bapak ndek iki gialak. Nembang Mbak Lila kalih Mbak Putri. Nggih. Wah, iki loro-loroku. Oh, kok Mbak Imang kok, Mbak Imang. Mbak Imang kok. Jen, Mbak Imajen. Digoleki sing saumuran kene. Ah iya, saumuran. Iki lagune sing energik. energik. Ki mau enten pamundutan Apa Jo? Git. Lagune Jo? Gelo ro jonggrang nagih janji ini paringi gelo mawon nggih. Gelo. Nggih. Gelo niku sing pripun lagune? Gelo niku sing gelo ning ngendi nggonku goleki niku lho. Oh iya, syukur nek sik kelingan. Suwi cah.
Ya suwi Neng ora ngendi nggonku goleki. ya niku. Kok sing nabohe apik dhewe kok gak dipikir ya lah. Ya. Gelo Mbak Putri kalian Mbak Lila. Dados.
suarane Mbak Putri ngedape-dape bengi iki. Leres. Elok, peningkatane 200%. Weh.